Sreng wonten dawuh. Mbak Elisa ora coba. Wah, dulurku wedok sing saka Yogyakarta. Injih. Ya, terpeke mentaraman yo. Dangu mboten pinanggih kok jan. Bocah ayune kok mantek menik-menik. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu ngaturaken sugeng sedaya mawon ingkang rawuh wonten Pijeran. Pijeran. Nggih. Nggih. Pijeran Siman Ponorogo. Alhamdulillah. Kula kaliyan jenengan saged silaturahim wonten dalemipun Pak Edi Suwarno kalian Bu Musrifah niki Mbak Elisa nggih. Injih, dangu mboten kepanggih Pak Gurit. Sehat nggih Wilujeng nggih. Alhamdulillah sehat walafiat Mbak Elisa. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Terus paringi laris. Amin. Gelar ringgit. Niki wau kula nggih sami nek Mas Gareng mau ngendi apa parkire ning ndi Mas Gareng? Ya kono aku ning pucuk kono. Pucuk kono. Ngene pucuk ning lapangan kono kok ya. Aku muter-muter obat nyamuk, Boy. Lah aku beda. Nek awakmu ning ndi? Wong ning kon jembar. Nggon jembar. Jembar banget ning lapangan. Berarti awakmu ra nek kono. Enggak, aku nek nggon lapangan terus aku ndleslep. Kon munggah lewat nggon pinggir kene, ngene terus mepet jan kok cecak aku. Sampai sini saking banyaknya pedogong itu kan panjang ah. Elisa, kuwi mau ora dleset-dleset. Apa? Dlesep. Ya maksudnya itu. Lek jenenge pedagang ora pedogong. Pedagang ya pedagang sing teko kene iki. Jawa itu ngomongnya Jawa apa Jawa? Ya Jawa. Lah ya Jawa gene, pedagang ya pedogong kok ngeyel. Berarti nganggo ono ya? Iya, mata aja moto. Lek Ponorogo ya Ponorogo. Tete Ponorogo. Lek Salan? Heeh. Salanan? Mana Salanan? Ya Salanan lek nyang Kulon kan nyang Solo kan Salanan. Oh, Solonon. Solonan. Sing penting kepanggih Pak Edi kula sampun. Betul. Sampun kepanggih niku. Sampun kula mepet melipir delesep tekan Puri Kelir. Udah ada yang nganter. Tekan kene jujuk sini langsung tawari, "Mau minum apa, Mbak?" Lah iya. Ten riki ontene nopo? Jas jus aku yo. Wonten teh yo peta onten, kopi onten, teh wonten. Langsung gage-gage didamelke. Kula goleki niki Pak Edi mboten. Oh, mboten niki. Pak Edi mboten. Tak goleki sing jenenge Pak Edi. Jebul sing ngagem rasukan biru. Biru. Sing betul. Niku to sing nggih. Menika Pak Edi, carene bakul daging kudune metu iki daging rawone bul. Kamu sih telat kan nanti termangan rawone enak to. Gareng tekane kasep rodok. Kasep. Daginge madeni maksudnya. Ora apa-apa. Aku kok jukuk ning Mah Pawon go mulih dhewe. Mentahane go mulih. Iya ta digo tambah kok ya. Nggih, derek Mangayu Bagyo. Anggenipun menika ngunduh mantu nggih. Ngunduh mantu. Nggih, bolo kromonipun sampun bulan 11. Polo kromo lek polo ki meletos iki lho. Ya apa sih? Polo kromo lek polo iki dhuwur. Apa bilangnya? Polo kromo. Polo kromonipun menika bulan 11. Betul. Nah, nggih menika sakmenika ngunduh mantu. Ya, lodong ngakaken temanten nggih kalihipun. Mas Danar kalian Mbak Debi. Pinaringan langgeng anggenipun bebraya. Amin. Nggih, mboten namung kaken nenen mawon nggih, tapi sak lami Ninen. Panjang usia. Duh, Mas Danang ki sing lagi rabi ki urung duwe anak. Lek kaken-kaken ninen. Ojo lek wis duwe anak ki kaken-kaken. Nenen. Lek wis duwe anak. Oh, gitu urung duwe anak ki nenene keri.
Loh, nenek itu apa sih bahasanya? Nenen. Nenen toh. Ya engko tak Nenek itu apa bahasa Jawanya? Nenen apa nenek? Nenek itu bahasa Jawanya apa? Mas Gurit. Apa? Aku arep pengen ngerti basa Jawane nenen ki apa, Mas? Nenek, kalau Nenek, kakek kan kaken. Nenek yo nenen gitu bukan? Ninen. Oh, Ninen. oh beda lah. Ya lek nenen ki yo rene sik. Ya pokoknya sak lami-laminya Ah. setia setunggal sampai selama-lamanya. Setia tuhu. Setia tuhu. Nggih lan mugi-mugi pinaringan bab putra Amin. ingkang soleh-solehan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang lumintu katur Pak Edi sak keluarga. Amin. Lan sedaya ingkang rawuh wonten pijeran menika. Matur nuwun. Mbak Elisa, tak kenal maka tak sayang. Aku lho. Mula dikenalne dhisik dulur pijeran kepen pirsa karo awakmu. Olah. Jenengmu sapa, aslimu saka ngendi? Oh ya salah ya kudune mau ngarep dhewe iki. Bisa toh? Derek tepang dulu ya. Ya, derek tepang, Kok tepung. tepang to? Derek tepung tepang, Ya ora apa-apa. pitepungan, Kowe tepang. papano tak tepang kok ya. Perkenalan derek tepang kula Elisa Orcarus Alasung. C. Kula pedalen sakmenika wonten Ngayogyakarta Hadiningrat. C. Menika ning menawi panjenengan rada mumet anggenipun mikir anggen kula matur rada peleketot ketal ketul atur menika nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wong Yogya lho Mas ya. Wong Yogya kok logate ngono sak benermu ki omahmu ngendi? Wong asline kan udah Jogja. Lah omahku ning Jogja bener. Terus Tapi wong bapak tuwa- Kelahiran. bapakku seko toli-toli. Bapak saka Seko toli-toli. Ba- Seko toli-toli. saka Toli-toli. toli-toli. Kok sok kulino krungu ya aku. Beda, ojo toli-toli. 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 Iya, bahasa Jawa ada T sendiri, ada T sendiri. Kuwi bapak apa ibu sing saka toli-toli? Bapak. Lah ibu, Ibu seko lambelu. ibu, Seko lambelu. ibumu ki saka? Seko lambelu. Ora enek iki sa. Ora enek iki. Bu, Ibu, Wis jeneng daerah. ibumu ki saka ngendi? lambelu. Lah ora enek iki lambeku ora enek mbokmu iki. Sesuk mapmu dibuka Google Map ya aja mong goleki pasar apa ngono ya. Aku ya goleki pasar Siman tok. Lah, kowe goleki sing jenenge toli-toli golek ana di Jembeng ya, di zoom. Iya di Jembeng, iya di Jembeng. Jembeng itu sampai kono itu daerah sana Wingkon Segoro. Kuwi enek jenenge toli-toli karo Ada Lembelu. lambelu. Ning Pulau Sulawesi kono. Sulawesi. Oh nek kono ki ya enek lambelu ya. Oh no, makane rono ya. Alah poh aku rono. apa? Aku malah nyepor dhewe. Iya kok ya. Nggih, intinipun nika saus panglipur nggih Pak Guren. Nggih, Mbak Elisa. Ambil lalu sama Para gojekan coba. Ya. sama memberikan penghiburan Betul. dengan lagu-lagu menika menawi wonten pamundutan. Menapa? Sementara belum ada Mbak Elisa. Wonten-wonten. Apa, Mas? Bengi iki didukung karo kadang-kadang New Madyo Laras. Nggih, kula ngaturaken kagem temanten lumiyin mawon nggih. Oke. Nggih, menika pelok barang momen Pak. Pelok barang. Pelok barang. Mbak Ini dari Mbak Elisa buat temanten sekalian. Mas Ganar dan Mbak Debi. Termasuk 2D. Nggih. 2D itu Mas Danar dan Mbak Depi. Ya, Danar Debi, Dede. Danar Debi. Dede. Sehat nih. Ya sehat. Yo Dede kan. Ya sehat. Berjemur itu bahasa Jawanya Dede. Iya, Dede. ya anget-anget itu jam 8. Ya. Ya, Sulawesi. pelok barang. Oh ya ngerti Ya, DJ Mbak barang. Elisa. Ya, tanjake Mbak Elisa. Ya, terus. Kekerane wong akrami tutu benda tutu rupa
Mas Gareng. Wonten dawuh. Malam ini juga didukung sound system luar biasa. Nggih, napa Mas? BK Audio. DK Audio. Ya. Gandem Marem, Jembeng Glur. Ya jemblegu. Ya itu. Masa aku kok ya. Ya, ya lanjut. Ya, yang di Dubai ke menyimak Mas Gareng Mbak Elisa. Makasih. Siap, Ya, dari Dubai. Bu Farida, Ya. Dubai. Selamat Dubai. malam. Salam juga buat Pak Prastoto di Wonogiri, Pak Oke. Mario di Klaten. Dulur-dulur ana jabaning rangka Mas Gareng sing mirsani liwat kanal YouTube. Nggih. Oke, ya, lanjut. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel angel langkung Terus tan kena tinumbas harta ya, satu buah langgam dari Mbak Elisa buat Mas Manten dan Mbak Manten. Oke. Ya, dados campur sari Gema Mustika. Yuk. Yo. Ah, hey. Ya, ya, ya. sing kaya ngapa mengnyatane kelakuan malah bangun tresna Ye. Wah. Wah. Mbak Elisa. Apa? Ya. Penontonnya oke banget. Ge kata sanget tumblek blek. Ndak diomongi Nggih. sing ngarep lungguh, sing mburi ngadeg.
ngadeg. Nggih, nyuwun pangapunten ingkang ngajengan, nyuwun lengkang nggih, sing ingkang wingking jumeneng. Nduk. Ngomong ana cara kasare omongo sing ngarep lungguh, sing mburi ngadeg. Ngono lho. Nggih, ingkang ngajengan lengkang, ingkang wingking jumeneng. Apa nduk kuwi mau sing ngarep? Ingkang ngajengan lengkah, ingkang wingking jumeneng. Aja mbok tuingan. Lho, sing ngajeng lenggah, sing wingking jumeneng. Oke, ingkang ngajeng nyuwun tulung linggah. Ingkang wingking jumeneng saged. Nggih, menawi boten ketinggal mepet mawon, boten napa-napa. Nggih. Ya wis, aja mbok pindho-pindho neh. Apa? Bar mangan iwak wedhus. Kenapa? Ya ngarep lungguh. Uli kok ya. Yo. Ya. Rena wengi dadi ati wong prasane pati tenanan. Wow. Oh iya, ya ini kalau di sini Pak Edi lihatnya ini apa ini jaga. Iya, ada cor-coran. Ada cor-coran. Kalau di sini kelihatan ya Pak Edi ya. Oh no, ya. Ya, lanjut.
langgam sing cocok kelawan kahanane ponang temanten sekalian Mbak Lisa. Nggih, langgam dados Cocok banget. atos. Nah, hati-hati